Oh. Ya. Sajroning Wanagung gegorotan kayu kayun pating daretot pating darot swaraning kayu kosot pawit Sigara anandu sabuning saliha lah punita kala wau Kyai Saraya Jati ingkang arsa hanung baliwatenipun pakembalaning para prajurit barisan para Buddha ya sang manggaling yudha ingkang minangka gedhing abul-abuling satriya winabuh Sigara saruku gugur nutupi babagan sangang perkara kang sakang binesani diamong sanidikara juara dengan disit kang poco idreo Sigara anebong bupa sak gunung gedene Sigara sedakep ngelungket kuping teteking hawa nafsu wis lemenggah sila tumpang Sang Kyai Saraya Jati nyuwun marang panguwasaning jagat Antu osas kripa sawantah puspa dening para angganing prajurit Lain kono wae tan kacarita kang ana ing gubul katon madul arek maneh bangsane berdua jin setan periprayangan Gandharwa pedhit-dhit adik harengatan Sigara angrangkul anggoda wontenipun para senopati palantang aning padi wauda nalika semono jin setan ana kang gero-gero ana kang gereng-gereng ana kang bengok-bengok andom panganan jeroan intel-intel cakar suwiwi brutu jengger ya mustakane ayam alas pating jalorot pating laret ayam alas nanging nalika semono padha koyek-koyek kang padha ngridu wonten
angganipun para senopati para prajurit nanging kasaputing hawa panas padha sambat anawara para jin setan pipayangan waduh kanca batur saya panas lawane kanca aku ora kuat yata nanging wis ora dadi daya pangompo senajan iki para senopati kang bodho iki wewengkon awake dhewe ning alas kaliwat-liwat jalma mara jalma mati kewan galak padha liwat mangsa daginge mangsa kedul pego lepek sumundul nyantarik sokan tebaki sanduning jagat raya ana kang lerok-lerok ana kang guyu ana rebutan sembarang dengah buah-buah nanging nalika semono padha andun dedua bangsane siji bangsane setan Gandharwa wewe gombel ingkang wingis-wingis nalika semono katari ing eri pengarung kang karung-karung dumubing sumurung wa kang sirung padha dening para jin setan pribayangan nalika semono saking panasing gawa kang saka idaning para senopati sigra bubyar sakarika para jin setan pribayangan aduh yo aku ora kuat aduh aku ya ora kuat aku dikoncoku kok petek to saya petek to aduh ya udah nyanti to dasku coba ya nganti para sidet delik saya ya sigra bubar para jin setan pribayangan ingkang samya hendak sikara mateng lampahipun para senopati ya sang talang pati nanging katawis padhang yak sumirat kenging daya pangaribaning para prajurit para senopati ingkang sampun netepi jejibaning para prajurit wah ayo jo saya gede ora kuat aku jo mundur
Grosing apa